gas ki. Ndak le di jarum ki. Oh iya tau iki. Iya. Tengah hutan lho, nang tengah ora-ora. Ora di sendal. Purwo kencono. Ya jangan lho wong. Sing duwe sendal. Sendal bekas ora kanggo gorene iki. Mareke siapa Ardilas. Abes krowa. Kilo telok lo iki. Kinah iki. Wawat lo Ardilas. Ardilas Carfil. Ora pedot-pedot. Lah iya. Ngasih anune. Apa entek? Hooh. Itu harus sing rego 50.000 40 kayak merek-merek opo kae. Di sekali lah kok. Hooh. Kurang gue sak lebaran tok ono sebar. Iya iki. Wis diunggah to, Mas Krowa. Wis diunggah to. Mbok ana entuk donasi kok. Yang punya rezeki berlebih. Oh, wong iki kae. Sing duwe sandal akeh nganggur sumbang rene. Tulung wong-wong. Tulung. Kayak sandal iki lho. Kilo nang tengah alas kayak listrik ora enak, tenaga surya ora enak, ora duwe ding. Jauh dari pemukiman. Hai. Gunung Balak. Tapi cilik.